Dimas minggiro tak patenane putane Dimas minggiro tak patenane sik ora do grusah-grusuh mulane sok ana iki satriya nom pengpengan digdaya kena Kang ning nuwun sewu batin ki ya diasah ora keprigelaning lair tok ning batine diasah nek keprigelaning lair kepinteran ning ora diserta ora dikanteni landheping batin oh kuwi gampang diblidhuk karo wong tegese piye Dimas dimatke sik sapa iki kuwi buta sing mangan para Pandhawa kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa ha kuwi jenenge sampean mripate kurang awas dimatke sik sapa ora ngerti wah jan parah Kakang Antarja ngerti ora ora ngerti oh ora tau sinau tak omongi apa iya diomongi asli mula ora malang kerik dosa walat apa tenan weh diomongi sapa Dimas apa iya diomongi ora malang kerik walat to iya Dimas nyuwun pangapunten wa malah domong-omongke oh iki anak-anakmu dhewe kok ora entuk domong-omongke nang ngene iki ra jelas ngene iki ra cetha Pakde wujud kaya ngono sebabe apa mergo aku arep munggah ning kayangan lho kok dadak wujud buta wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada didhawuhi karo Sang Hyang Jagat Girinata lho kuwi gatine bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggep salah weh lah njaluk kosek kowe aja mangkat ning kayangan nadyan kowe wong nom-nom pengpengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata caraning kayiwangan kowe bakal kualat mergo kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungso iso tekan kayangan mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo wakmu Darma Kusuma Antasena piye Pakde Ngamarta tunggunen Gatotkaca ngamarta reksanen Antarja ngamarta gawenen tentrem sarana kowe tunggu negara Ngamarta aja ati pati kowe bali marang kasatriyanmu yen wakmu Darma Kusuma durung bali gandeng adikku Pandhawa papat cacahe sendika Pakde nuri ngestaken dawuh wis aku tak mangkat ning kayangan dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedene kaya ngene tak nggone gulung kayangan ganing ati arepa piyaine meneng arepa piyaine iki ra tau werna-werna iya ning nyatane delon Pakde Darma Kusuma kuwi prihatine gedhe tapa bratane gedhe mula nek nesu dadi buta gedene ra jamak-jamak iya Dimas lah kae tulaten kaya ngono iki ditulat ora mung gasah kepinteraning lair tok ning asah kepinteran batin kuwi ya penting ya wigati ya to Kang iya ora Antarja barang kuwi le digdaya wong mbahmu ki rajane ngula. Panggure nesu malik naga. Apa naga iku masamu ora ana sing ngalahke apa? Naga ki nek nggon film. Lho. Dimas kok tekan ndi-ndi? Wayang ki saiki aja banget to. Wayang ki ya kena nonton TV. Dadi pengalamane iki luas. Naga ki nek nggon film ki karo menungso kalah. Mula ana tim pencari naga. Iya. Dimas li ndelok nang ndi? Lali aku wis suwe banget kok pisan. Mula ayo Kang, nunggu negara jumbuh karo dawing Siwa Darma Kusuma. Iya Dimas. Aja nganti ana payo-payo katemping samirana dom sumruping banyu telik Mangindrajala ing bakal ngobah-obah katentreman negara ing Amarta. Luwih-luwih aja nganti ana mungsuh ing Kemaraja saka Sela-selaning Garu. Iya Dimas. Ning apa ora nglangut ing atase nunggu rawuhe Kanjeng Siwa Darma Kusuma monggo punden Pandhawa diboyong mirang kayangan kowe ora ngerti to ayo tak kanthi neng arena ngendi
Iki ana limbuk cangik, Kang. Oh, apa iya? Heeh. Ya do nonton karo ngrasake lelagon-lelagon sing iso gawe